pamedharing warsitaning ati wong cumantaka niru pujangga tak muda ing batine nanging ketah kinunggung panuruh yen akeh ngesemi wong ameksa angrumpaka poso kang kelantur tutur kang katula-tula dinalaten rinuruh kalawan ririh mrih padhanging sasmita gegek ugek hemel-hemel sak dulita lae mangke Tandara Abimanyu nadyan kula niki wau inggih nderek ngadhep kengeyanging Saptawarga nanging bawanipun kula niki ngrumaosipun pikun mila taringan kula radi kirang cetha kangge midhangetaken sabanipun kengeyang den ingkang menika kula nyuwun kepareng Andara Sari hangambali paring dawuh dhumateng kula menggah menapa dene ing dipundhawaken kengeyang menika wau lho. Iya Semar Uruhanana. Manawa kulan Kakang Mas ing pringgon dani kadhawan gayuh nugrahaning widhi kang bakal tumedhak yaiku Wahyu Kaprawiran ingkang bakal tumuruna ing Gunung Jamurdwipa. Ngaten Den. Kapara nyata. Mulane kang gayuh wahyu ki akeh para mudha manut sabdane